Ajak lalan, tekan tombol subscribe, lonceng pemberitahuan, beserta ting-tingannya. Thank you, John. Nyapa pandak. Kejap. Terus. Maju sih. Ya nara maju sih, raiso mantul itu. Ya. Ayan maning. Bes. Hey. Siso, nggih keren-keren. Itu dia, pasukannya datang lagi. Dua ekor. Capek, Bos. Apa istirahat? Serite pira pasakat iki? Macul iki. Aku njeluk kejelasanmu lho iki kok iki enek keterangane masalah iki lho. Nyandi iki diarahne iki. Kanan. Ya. Pak. Kurang meren ya pak. Kanan. Wah iya. Yo mangkane justru panas iki ndang dikemput. Rayung Natalan no. Oh. Maju, maju. Ayun. Langkat. Langkat, Pak. Huh.
Wah, diler sak menembane cah. Ayo, mburi. Wah, gak percaya dek diomong. Langkat, ayun. Ya tidak maning, Pak. Ya, terus. Sip. Sapa? Terus maju on lawan pak ojo banter-banter sampean gak ape ayo maju nih cek terus isek ayo maju wae surut-surut lho wes cek, wes. Terus sing macul lagi sing mabuk. Ini enggak usah. Iya, pondasinya akan naik lagi ya.